Sisa katresnan. Biyen nalika dina isih sumunar padange, saben esuk lan sore tansah ana swara ngguyu sing nyawiji dadi siji. Aku lan kowe biyen mlaku bareng, ngrasakake saben alon langkah, kaya jagat iki mung katitahake kanggo ati loro sing padha ngrembaka. Ing pinggir kali, ing sangisoring wit randu, kita sok lungguh bebarengan, nyawang banyu mili, kaya urip sing lumaku kanthi prasaja. Saben ukara saka lesanmu dadi tombo kanggo atiku. Saben pandalemmu dadi rembulan kanggo pepetengku. Katresnan kuwi kaya gending sing ora ana pedhote, sumunar, seger, lan paring tentrem sajroning jiwa. Nanging, wektu iku kaya lintang sing ora tau kasanding. Dheweke lumaku ora kendhat, ora nggatekake menawa aku lan kowe durung siap kanggo pisah. Kahanan maksa kita lewati ing dalan kang beda. Lan janji-janji sing biyen dadi gandhengan rasa, tiba dadi potongan swara sing ora kasambung. Isih keeling aku, nalika wengi pungkasan sadurunge kowe lunga, angin nggawa ambune kembang kenanga sing tiba ing latar. Atiku pengen nyuwel, nanging mung bisa dak pendem. Awit aku sumurup, tembang apa wae ora bakal saged nyegah wektu kanggo misahake kita. Saiki saben pangiling, aku krasa kaya wong kang lumaku ing alas peteng ora nganggo obor. Pangalemban kita sing wis dadi lintang, nanging lintang sing mung madangi ora nate nyedhaki. Asring aku pitakon marang atiku, apa katresnan iki kudu tak pendem supaya ora nandang lara? Nanging saben nyoba ngilangke, sing tuwuh malah lara kang luwih jero. Aku tansah eling unen-unen Jawa, tresno jalaran saka kulino, lara jalaran saka pangiling. Lan pancen bener, saben eling marang sliramu, katresnan iki tuwuh maneh bebarengan karo laraku sing ora bisa kasirep. Nalika kita pinanggih maneh sawise pirang-pirang taun, suaramu isih padha, guyumu isih anget kaya mbiyen. Nanging, kasunyatan kaya tembok gedhe sing ngadeg antarane aku lan kowe. Katresnan iki urip, nanging ora ana papan kanggo manggon. Kita mung bisa nyawang, mesem lirih, lan ngedem suara ati sing ora kawuwuhake. Saiki, kabeh wis dadi pangiling sing tak gandeng saben wengi. Kaya bayangan sing tansah ngancani, nanging ora tau bisa dak gandeng maneh. Katresnan iki ora mati, nanging uga ora bisa dadi kenyataan. Ana unen-unen kang tansah ngilingake aku. Yen wis dadi awu, geni ora bisa murup maneh. Nanging aku sumurup, senajan mung dadi awu, isih ana angete saben aku nyebut jenengmu ing batinku. Kowe lan aku pancen mung ana ing lelakon biyen. Nanging, lelakon kuwi dadi bukti yen aku nate ngrasakake katresnan sejati. Senajan pungkasane mung dadi pangeling. Lan saben wengi, nalika angin nyusup saka sela-selane jendela, aku ngerti, aku isih kangen, aku isih tresno. Nanging aku kudu nrimo yen kabeh mung bakal tetep dadi pangiling kang ora bisa dibaleni.